kanggo ritual ngadeke kok. Lah kok iso? Saurunge papan iki coplok aja ngantek mbok demek engko mergo mlengkung. Wong ki cor-coran. Iya. Ora apa-apa ning kapan-kapan muga-muga ketularan nggih Pak Igit. Nggih, amin. Bisa amin. sukses kaya panjenengane. Mau wis tak solawati kok tak demek karo tak Nggih solawati. kula nggih Engko dalem ketularan. mbone kaya ngene Bu, alah aku yo suwun. Nggih. Mbak Elisa karena Nggih. panjenengan ingkang asring sowan mriki saya nembe sepindah niki alhamdulillah Bisa sampai Borobudur. Iya, saya mboten ngertos piyai mriki niku remenane napa mengke lek kula matur kekaran nyuwun pangapunten. Boten nopo-nopo remen. Oh, Besok bisa mampir sana itu. Kayak tinggal kan itu enam langit dari sini itu. Apa itu yang tinggal itu apa Enam lampunya? langit itu. Lampunya Mabur. kentil itu apa itu? Enam langit. Nanti so nyawang opo-opo sih kok. Oh iya, Iya. apa itu? Ada request dari Yeah. Bobo Haji Hanafi tadi. Siap, nggih. Ada fragmen ketoprakan. Fragmen Slender, ketoprak. slender. Lakon menopo niku. Yo kira-kira sing julang bojone loro, sijine cemburu. Ah, Sri Huning karo Kumolo Kumolo Retno. Retno. Wah. ngerti ora aku. Ora aku diadani wae Ya, lakone. wes. Aku dari sopo? Kowe dadi Sri Huning. Serius. Seune. Julang dadi Wiratmaya. Ah, Yo. Iki Kumolo Kumolo Retno. Retno. Ceritane kamu nanti saya terima cintanya di sini cemburu. gitu Oke, ya. oke. Yes. Iya, gandrung sik nojo. Ah. Subuh lawan request Bobo Hanafi podang kuning. Oh, ngaten. Request podang kuning pepeling caping gunung gubuk asmara. Alon-alon nggih Pak Igit. Nggih. Suasana. Sing gandrung Elisa. iya. Iki ceritane kula sing mbok wek ngoten. Iya. Oh, Kumolo. Kumolo Retno padha senenge urung dadi Oh, bojone. iya. Kumolo Retno, Kumolo Surati. Sing direbone kaya Bathara Kala. Awakmu dandan ngene iki kaya dukun santet. Iya, nyantet kowe iki. Oh, menghormati bapak kali. Dadi Iya. ceritane Kumolo Retno ning jero sik, Oh, karo Wiratmaya ning jero sing tampil mung Sri Huning oh, Elisa. nggih, ngene. Iya. Ngene. Sing elek-elek deleh dene sik. Dadi Lamar langsung. Elisa monolog. Oh iya. Apa ya bisa ya aku Nyanyi. urip bebarengan sesandingan kan Kang Mas Wiratmaya. Oh iya. Nek Julang krungu apa ya bisa kowe terus Nah. metu bisa. Oke, Pak Igit. Iya. Kentongane piye? Kene. Arep beng. Tutuk turuk turuk. Ana jroning taman sing gede banget kaya ngene. Rasaku saya gesengsem. Aku saya tresno. Apa ya iso ya aku nyanding Kang Mas Wiratmaya iso bakal ana ning pendopo kono sesandingan bar kowe nyemplung blumbang iso nglangi bareng-bareng. Apa bunga ya? Kalimatmu aja dawa-dawa sa. Piye piye? Aduh, aduh. Apa ya bisa ya? Timo raine. Wah. Ngene. Ngene. Apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ngono tok. Lah apa kowe karo nglangi-nglangi barang kowe? Kuwi ana blumbang kan direspon. Caco. Suwi menaku nganti ora iso omong lho. Apa ya isa aku sesandingan karo Kakang Mas Wiratmaya sajrone pendopo kono aku isa sesandingan nopo tamu sing akeh banget panganane pirang-pirang Mati dening aku kowe. Oh, blak. Sa, Elisa. Dialogmu untuk Tiyu Wiratmaya. Ya. Apa ya bisa ya aku sandingan Kang Mas Wiratmaya. Titik. Wis Titik. muni Oh, ngono. dek kan opo bisa ya titik. Ya. Iya, barene. Oke, beres. Ora iso melu terus. Ana ing sajroning taman sing endah kaya ngene. Aku nyawang ana pendopo sing gede banget. Apa ya bisa ya titik? Titik iki aja diomongke. Ngene lho. Ayo do adus bareng kowe. Ben iso. Apa ya bisa ya ngruwe kowe. Ya, Wes ora nganggo titik. ya. Apa ya bisa ya aku nyanting Kakang Mas Wiratmaya dadi pasanganku. Bisa.